Mas, gila. Bang dikore dalu nomor. Ya sing kuwi kan mirip ta. Nomor togel apa? Hah? Sing gembala kan mirip paugah to, Kak. Ngene enak lho. Yo, pinter tenan. Kok iso Mbak Titi kan dia dalil aku yang ngene ya. Yo. Iki lho Mbak Titi. Carane itu begini ngoncak iki lho. Pinter tenan terah gendakane bakul jeruk. Jangan dia tersikom kae, terjadi pikiran kae. Yo jereng. Wis ki pinter. Tutor ngoncaki jeruk keprok. Jeruk Bali. Carane ngono kuwi. Ora usah niteti separuh ngoncaki semangka apa piye. Iso. Ngono wis dadi wis metu lho iso. Dadi lho. Begitu.